Wes entuk joko, Nduk. Bapak paham. Ora usah bingung. Bapak wis duwe calon. Tapi, Pak. Hus. Se. Tenang. Bapak siap adol sami. Sanes niku, Pak. Tapi Padang dunia ini supaya artis film aksi Dom Torito tak nah ini kan nama ganteng loh Gus. Iya ya mas. Iya, delok kan gitu. Delok kan ikalah harus sampean. Wah iya ya mas, tambah ganteng ya. Oh iya, sobat DC. Mas Gunawan Hardianto, lovely in my heart, the Gunners Arsenal. Minuman favorit the Guns. The Gun. The Guns apa mas? The Gun. Mendaki Gunung Andong Magelang. Tapi saya Mas. Gunung Andong ora dhuwur. As. Ya Om. Ampuni hambamu ini yang telah menjepit mulut hambamu yang mulia ini, mulut yang penuh zikir, mulut para pewaris Nabi. Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khabais. Eh, hey, Bu. Cukur, Sat. Nggih. Nanti kene cukur.
Tinggune Mas Gun wau kali Citoma. Ora murang ae iki. Oh nggih. Heeh. Yo. Keme iki. Nggih. Nggih pun Bu. Asal pamit riyen. Wis, hati-hati. Aja lali pesanan Ibu ya. Nggih, Bu. Lali. Nggih, Bu. Aja lali pesenane Ibu ning warung Ibu De Siti arepa gula kopi, engko dipundhut wis tak bayar Ibu ya. Nggih. Besol. Arep endi? Tak dono le. Sing masalah niku ampun di entek-entek male. Yo niku melih ciko malih Gustan niku sing nyebar berita hoax. Bu. Ampun Bu, saestu ampun. Estu pas niku kula rasane kula terhipnotis. Temenan niku Mas, kula ngapunten. Bisa-bisane kula maki-maki jenengan. Bu. Nggih Mas, monggo nek ajeng langsung yo iki ditepok kondur. Ampun supen iki ki anget digahar nggih. Dipun Bu niki matur suwun sanget. Kula ketemu langsung nggih. Nggih, Mas. Monggo Mas dari aken. Nggih. Ayo Lek, bali Lek, mulai sik. Tolong dino meneh oleh Bapak. Menurutmu acaranya piye-piye ya, Sat? Nek, masalah oleh Bapak, asal derek mawon, Bu. Piye ya? Nopo ngeten mawon, Bu. Niki menurut asal kiambet lho. Iya. Nggih, acarane niku mboten usah mewah-mewah. Nggih, sing sederhana-sederhana mawon. Maksude? Maksude asal ngeten, Bu. Mboten usah ngundang tiang kathah. Iya. Nggih lingkup RT mawon. Tapi iki ono kancane Bapak mien pas mondok ning Al Iman arep melu nindaki hol iki. Kintune sinten nggih, Bu? Kae lho Pak Kiai Torik. Pak Kiai Torik iku kancane Bapak jaman mondok tonggo desa. Mau sore silaturahmi rene karo putrine, ngobrol ngalor ngidul. Tekan-tekan ibu nyinggung hole Bapak. Malah Pak Kiai Torik kerso rawuh nindaki hole. Ya wis to. Ibu manggake alhamdulillah nek kerso rawuh rene. Oh nggih pun Bu. Sae niku. Mugi diparingi lancar lan barokah acarane. Nek kados niku asal setuju. Ya wis, nek ngono sesuk rewangi ibu nyiapke acarane ya Le. Nggih Bu. Ya. Oke. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله Monggo Gus Asad kali Kiai Torik. Ini nggih. Assalamualaikum. Yang bocek ya Nir. Yo yo yo. Eh ramah ban mari saya tah. Banten. Ya Banten. Mas kali mari. Permatur ini. Oh, bos itu lah. Kau yakin orang penasaran harus ngomong ke Pak Kiai Torik karo Asad? Kalau aku nggak mau jangan mati ya disini banget jadi kayaknya ngamuk Asad kayaknya enggak malah saya kayak dibalas api kok ya ini masalah sing prinsipil masalah sing misterius itu bisa kita wae wis lah kemarin bisa kita ngomong besok ya. Kulo niku eling rikala jaman mondok kali almarhum apa ya sampean Mas Mukhtar niku tiyang ingkang luar biasa panjenenganipun niku mempraktekkan setunggalipun makalah al-kayyisu mandana nafsahu wa aimila lima ba'dal maut. Wong cerdas kuwi wong sing iso ngasorke nafsune lan gelem ngamal kanggo sangu sesuk sakwise mati. Ini betul-betul dipraktekkan oleh almarhum. Di saat anak-anak muda, kanca-kanca kula seangkatan kali Mas Mukhtar. Wong sing jenenge Canom kuwi nafsune karep arek dibreh. Cul. Pengen apa iki? Pengen apa turute? Tapi beliau punya prinsip yang kuat. Aku nang kene ngaji. Aku dhewe amanah nang wong tuwa. Kon ngaji nderek dawuh kiai. Beliau almarhum, Masya Allah. Keinginan yang bermacam-macam dilong, fokus ngaji. Bisa memenet nafsunya. Sesuai dengan makalah yang dicepengi. Apa ya bahasanya? Dicekeli ya. Menjadi prinsip kuat beliau. Dana nafsa ngasor ke nafsu bener-bener sikap yang luar biasa wa amila lima ba'dal maut
dan ini juga dipraktekkan. Ngabai sampean piye ora mung sregep ngaji. Yo ngibadahe tenanan. Riyadhoe tenanan. Sing paling menonjol deresan Quran. Minangka dadi sangu utawa bumbune ngaji niku deres Quran. Inilah sekilas napa ingkang kula eling. Rekala almarhum Teh Sugeng. Jaman rikala mondok sarang kok. Mas Asad, kula nyuwun. Dipun terasaken kesaenan menika. Nggih, insyaallah. Ngaten pun. Niku ki badhe matur bunyai. Nggih. Terus pundi Mas Asad? Purun napa mboten kali. Putri kula Laila. Ya punten Pak Kyai. Sedaya keputusan kula pasrahaken kalih anak kula lanang Asad. Terus pundi Mas Asad? Nggih. Mboten ngirangi rasa hormat kula ngapunten. Nek keputusan niku dereng saged kula jawab sakniki. Nggih. Mboten napa-napa. Kersane istikharah rumiyin. Dimantepaken rumiyin. Pancen mboten saged langsung. Monggo. Dipenggalih rumiyin. Onten nomor WA kan? Onten. Kula tak nyuwun. Mangke kersane kula WA njenengan supados komunikasi langkung sekeco ngaten bunyi. Wah, ini kan wis luwes nggo mangkat konser komuni. Wis meli. Mantep. Saya iki tinggal ngatur WhatsApp. Sudah ready belum, Sat? Ready dong. Ojo lali, kemi benderane digawa ya. Oke. Okay? Oke, siap laksanakan. Biasa pun itu si Thomas. Iya, mau begitu. Tapi Lintang sampun ditembak kalian Mas Erwin, Pak. Erwin anaknya Pak RT. Nggih. Kowe seneng? Nggih mboten, Pak. Nek karo motor wae piye? Anake kajine doloh. Etos kerjane entuk, agamane entuk, jebulan pondokan maning. Menurutmu piye, Tang? Nek iso kue oleh jebulan cah pondokan, senajan kue ora jebulan pondokan. Soale akhiratmu perlu dipikirke, tedak turunmu perlu dipikirke. Sing bisa ndongake wong tuwa iku cah jebolan pondokan. Sing ora jebolan pondokan aku ora yakin. Alah Erwin, paling rep ngelamar kuwi. Lintang kedahpripun iki, Pak. Tenang, tenang, tenang. Kuwi ra seneng to? Nggih mboten, Pak. Ya wis, aku tak ngobrol karo Erwin. Kuwi memburi rono gawekno teh. Nggih, Pak. Assalamualaikum Lintang. Aku
kagak pernah ketemu gua sama lu. Lu sama siapa? Sama temen-temen, Bon. Aduh, sama gua juga sama temen gua. Pak Yai. Oh, aman Pak Yai ditindak. Tapi kayak aman. Aman selalu aman. Goyang terus. Asat. Ora, Mas. Siti rapopo. Ora. Ada. Wes foto ae. Cekel ki sik. Wah. Wes rapopo. Cekel. Foto ya. Cekel iki ngene lho. Ha. Asik rambung kos lek ya. Wayah he. Lu ngapa delok arep iki kok? Delok ya, delok. Kok yang anake ngono? Ah, sad e. Ah, sad kan? Heeh. Lah pondokan iki yo ora apa tuh cuno temen. Heeh. Nang dhewe kok? Lah iki ono lokasi ini lagi nonton konser nalun-nalun, konser Sleng iki. Sleng? Heeh, mabok maning cah iki. Pak Ate. Iya. Pas banget ya. Cocok ya. Cocok. Piye, Kong? Aman. Ora, Pak, Raman iki. Ora aman. Apa ning Raman? Iki Asad, Pak. Asad. Wah, malah ora ngerti. Kok ora di RT. Durung ngerti, Bu, durung ngerti. Durung ngerti. Ngerti stroke. Paling. Iki Facebook-e sapa iki? Iki Facebook-e Hendrik. Hendrik koncoku. Delok jal Pak. Cah anu. Cah ndi? Tonggo kecamatan. Oh, cah tonggo kecamatan. Heeh. Duh. Wis arep entuke anak kiai malah koyo ngono. Kelakuane jan-jan. Kalau ibu sesuk wis arep entuk anake kiai. Oh, Pak. Sopo? Ah, saat arep dadi anake entuk anake kiai ne. Kiai ne sopo? Kiai Torik, Pak. Sebarin nang grup kan sebarin. Sapa? Ya itu Rik. Apa Rika wingi ra mangkat pas acara nang gone Asad, pas acara hall. Oh iya, Deng. Wingi Rika meriang ya. Wis, lanjutno ceritane piye? Dadi ngene, Pak. Wingi pas acara hall nang gone Asad. Terus? Kan sing ngimami kan Kiai Torik. Nah, ning kono aku karo Pustan. Ora langsung bali, aku nguping sik karo Bustan ning ngono. Lah, aku nguping kuwi krungune nek Asad ki meh dijodoke karo anake Pak Kiai Torik kuwi. Dijodoke anake Pak Kiai Torik. Oh. Suara nyongko temenan. Wes. Jebulan pondokan ya kono wis ngeri lah. Berat. Sat. Asat, buat tangi. Nggih, Bu. Kae to, rasukuan tangi mami ning masjid. Astagfirullah. Yo mami sing opo? Kae kebu mboten apa-apa. Kok ora tau-taune tangi kawanen. Dados Asad wau
siap. Assalamualaikum, Gus. Halo. Asad. Waalaikumsalam. Niki Pak Torik, Gus. Oh, Pak Torik, nggih Pak, enten apa? Ngoten, Gus. Misal mangke jam 12-an, rawuh mriki jam pundi nggih? Saged mboten, Gus. Dados wau niku kan bar nyembelih ayam. Lah, teras dimasak teng Mama Elela. Kerso nggih, Gus? Nggih, Pak, saged. Tapi kula mboten rencang paling, Pak. Masalahe kula mboten gadah motor. Oh, nggih, Gus. Mboten napa-napa. Kula tenggo nggih, Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senenge, Ibu. Ah, seneng apa to, Bu? Secara tidak langsung Kiai Torik ngundang kowe mari mesti dimaksud sama. Maksud apa nggih, Bu? Ya arep ngenalke Laila nang Asar lah. Laila, Laila, Laila. Jane iki wong Laila kaya ngopo to, Bu? Wis ngora weruh dhewe. Saiki subuhane dikodhok sik, adus, terus mangkat. Oh iya, arep mangkat karo sapa iki? Kale Tomang paling, Bu. Ya wis. Subuhan sik dikodhok. Oh iya, mangkat. Saat ini saya membahasnya head saja ya. Head saja, ketika sudah suci itu gimana membedakan darah suci dan darah? Bukan darah, keputihan dengan darah head yang masih keruh dengan cara, ini mohon maaf sekali, dalam tanda kutip ini ilmu maaf, farjinya itu dicolek pakai kapas, kamu mau sediakan kapas, kalau kamu takut sakit kapasnya dibasahin, kemudian dicolek ke dalam farji, gak usah dalam-dalam dicolek aja. Nah, terus kamu ludahin tuh kapasnya. Kalau kapasnya itu, kalau noda di kapas dengan air ludahmu itu tidak jauh berbeda, putih. Dan tidak jauh beda pokoknya keruhnya. Itu pendapat yang kuat, kol yang kuat itu sudah dikatakan suci. Tapi kalau kamu pakai kol yang lemah, kamu masih ragu, kamu masih menganggap head, keruh doang itu head, ya silakan, tapi itu kol yang lemah. Kalau kol yang kuat itu suci. Tapi kalau sudah kamu colek itu kapas ke dalam farji dan masih keruh, kamu kasih air ludah dibandingin kok masih lebih keruh, sangat lebih keruh daripada air ludahmu, maka itu masih dinamakan head, begitu. Nah, jadi jangan salah lagi ya. Itu kalau keputihan gimana? Keputihan dengan nada darah keruh head itu beda, sangat beda. Di kita bisa niteni piambe. Kalau nggak sih kita niteni siapa lagi? Assalamualaikum, Gus Asad lan kanca. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo janur gunung kadinyaren iki kan. Monggo. Nggih, monggo. Laila, teh nggih. Bisa saya teh napa kopi? Kula nderek mawon, kersane saya itu. Oh, anu, teh kali. Pripun kabar ngaos wonten Desa Sureh? Alhamdulillah, lare-lare sami semangat anggone ngaos nggih tambah panjungane mawon. Alhamdulillah. Gus Asad di kedai kelas. Lari-lari di bentuk ngatung. Di? Buku kita untuk ilmuwan banget. Di sini kita berikan. Mas Asad. Kenapa tuh, Bu? Cie. Gawes, duduk kan? Nggak Mas Asad. Kadang kudu di setel kendo, kadang setel kenceng. Setel kendo menyesuaikan, setel kenceng. Kadang ya kudu ditukani. Digodok barang. Ning jabane godok, ati ning ndongake. Lah niku. Paham? Nggih.
Monggo, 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 njuk ane. Laila? Mamane beto mriki? Nggih, Mbak. Monggo, monggo. Monggo, njuk ane, monggo. Monggo, monggo, Gus. Nggih, alhamdulillah. Ana cekine iki. Gus Asap. Nggih. Pripun? Sing ngene kok. Sing penting nggih, Pak. Sampun istikharah napa dereng? Oh, sing niku. Kula mboten nate istikharah-istikharahan, Pak. Sekirane enten perkara sing gawe kula mamang, kula langsung sowan teng guru kula. Nggih, namung sekedar nyuwun-nyuwun pitedah lah kados menika. Berarti mamang to? Tasih mamang. Iya toh? Nggih. Nah, kesimpulannya makan dulu. Nah, iki acara inti. Bener-bener acara inti. Cerita lho, Tom. Raneng-nengan wae. Lah aku ngimbangi kowe. Kowe menang, aku ya menang. Kowe bahagia, aku ya bahagia. Kowe mau ngimbangi aku. Dan nek sumpamane aku mbojo karo Laila, kowe arep melu mbojo. Wis malah seneng Laila, Sat. Durung yakin sih. Kurang yakin piye to, Sat? Ragu. Ragu piye, wis genah lho. Kowe Gus, ana ning, wis genah Sat. Ayune pol maneh. Tugasmu gari jawab iya Laila dadi bojomu. Astagfirullahaladzim. Bayangno Sat, bayangno. Aku ya Allah. Meng Jawa Barat marani cewek sing tak senengi. Aku wis ketemu bapak e, aku wis ketemu ibu e, wis ngobrol-ngobrol karo dulur-dulure. Pasar Bali aku meng Jawa Tengah. Ono chat masuk. Maaf sebelumnya. Dari kemarin mau ngomong ini tapi enggak enak. Iya diomongin aja enggak apa-apa. Saya balikan Mas karo mantan. Loros hat hancur. Coba jero abyar. Udah jatuh tertimpa kontainer. Aku mono biasa wae. Wah, kurang rasa iki kok. Olah asu. Oh. Ya, bali. Kok bengi bateri aku soal Kiai Pati. Dalam rangka ais teko melu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
calon mantune Pak Kiai Torik. Lu tenang. Wis, Pak. Ora usah basa-basi. Kasih intine wawon. Oh, jangan iso dicalon. Ya wis. Nancan karo pe langsung. Jadi kapan dijawab karo lho. Putrane Bapak Kiai Torik. Gus Asad. Nek kuwi aku iso mutusi, Mas. Keputusan final engko bengi. Aku sowan guruku Kiai Sabe. Lah, jenengan gagah rencana elek nopo kali kelaras kali kula mari. Oh, ora. Ora pangono licik-licik kan. Ora ati. Ya wis ya. Aku tak pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagus. Jadi ini oleh di antara ibadah sing setan kuwi paling ora seneng kuwi di antarane nikah, dudu sholat, dudu zakat, dudu haji. Tapi setan kuwi paling ora seneng kuwi nek menungso umate Kanjeng Nabi nikah. Sebab pernikahan itu menghalalkan yang haram. Sing dadek ke usahani setan itu bangkrut. Tapi sing perlu kok garis bawahi, setan itu makhluk sing paling pantang menyerah, yang tidak gampang putus asa. Mulai diantarane setan gawe kue ragu. Gawe kowe ragu. Nek menurut pendapatku, jelas nasab keluarga putrane Pak Kiai Torik, ya toh? Pak Kiai Torik alumni kene. Insyaallah api. Latar belakang keluargane. Wani jaluk dan berarti sudah siap secara dohir. Terus opo sing dadekno kowe ragu? Kamu ada kesempatan, jelas wanitanya, jelas latar belakang keluarganya, keluargamu setuju. Apa sing dadekno kowe ragu? Nah, iku sing dimaksud godaane setan iku membuat kita ragu terhadap pilihan-pilihan yang positif. Mula nek kowe takon aku, pripun cara jenengan, tak jawab, ambil kesempatan. Kesempatan itu tidak datang dua kali. Paham? Rugi banget. Rugi banget. Kamu mendapatkan mertua yang jelas basic dan background-nya Pak Kiai Torik, tokoh masyarakat. Aku kenal apik karo Pak Torik. Kenal apik. Wong bayem alumni kene tur ora adoh karo omahmu. Omahmu kan Suren kan? Suren karo bayem kan berapa menit? Iku penting, penting. Kebayang nek entuk bojomu wong adoh. Masya Allah, perjalanan pengombyong manten pulang pergi, kelanjutannya. Waduh. Mula bejo-bejone wong kuwi duwe pasangan satu seiman, dua seakidah, tiga latar belakang yang sama, keempat omahe ora adoh. Lho iki nikmat, Masya Allah. Kurang apane? Golek sing sempurna ora ono. Enggak ada yang sempurna. Toh ya awakmu dhewe ya ora sempurna. Jadi enggak usah banyak pertimbangan. Semakin banyak pertimbangan, semakin ada keraguan di situ setan bermain. Paham? Paham. Ambil kesempatan itu. Nah, aku setuju. Insyaallah maafi saya. Tapi
Her puluh apik sekabehan. Mantap? Mantap. Yakin? Yakin. Bismillah. Ambil kesempatan itu. Mana ya? Gih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek Erwin, pelu-pelu dek. Piye hasil suami ambeni, Sat? Kiai Faki sampun ndawuhi kondang-kondang. Temenan. Ya temenan to, Kang. Awak cetok banget kirain asat. Adik ngombe karo kanca-kanca selendeng. Maksudnya Pak, cari berat dulu. Pak, yakin apa? Pada jodohnya lalai-lalai aset? Nomor izin, keluarga ini, kebian, yang paling dihormati ini mau dirusak kalau cah mabuk. Izinlah Bu. Izinlah ngopo tuh saat, wis tadi kiai kok izin. Pani ya. Engko ibu tak hubungi nek Darno. Asal sing hubungi Tomang nggih. Pani ya. Ibu, delok bus. Rahmat, asik. Tak mau kesmaning ya, kecil. Waro nembe sapa sing liwat? Sapa to? Asat, Pak. Mampu-mampu arep lamaran iki. Ngerti inilah. Lah kae nggowo pingsan wake ngono kok karo nggowo keluarga meneh. Oh iya kae. Melu aku kok. Siap, Sat? Siap. Nah, ngono. Cah selengker kok ora siap. Ya, sik tenang sik to, Sat. Wong cah selengker mesok ra tenang. Apa to, Lik? Iya, Om. Cah selengker wis ra sat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas Asad. Monggo, Bu. Sekecak kene gari ini. Inyong suka karo Somat. Kok nganti nyong kok iso menang. Nyong tuku air rokok rong bungkus. Siap, Bos. Pulang? Sepakat, tak pabrike lah. Ngalah yo. Yo. Wis. Hustan, Pak.
Rene bos. Rene. Diwang ini. Diwang ini. Ya, muri. Nadean, betul nek lalen Dean. Cuti wae, cuti, cuti. Nah, wae kono kuwi, pas kuwi. Terus bundi, terus bundi. Niki nyelani atur Mbah Yai. Nggih. Sepindah sowan kawula silaturahmi kali Mbah Kiai sekeluargi. Mugi-mugi Mbah Yai tansah pinaringan sehat wal afiat. Ingkang angka kalih kula minangka sesulih saking bunyai lintang dalah Mas Asad badhe nang netaken ingkang putri ning Laila menika tasih padhang napa peteng menika atur kawula. Matur nuwun Pak Darno. Sinten? Darno. Pak Sarno. Ngagem di Darno. Pak Darno. Nggih, sewu kula pun radi. Pendengarane pun radi kirang. Pak Sarno, Darno. Darno, Pak Yai. Pak Darno. Nggih. Minangka sore saking Bunyi Lintang, Mas Asad niki sedaya porau wonten ing dalem niku ingkang sepisan kula aturaken. Niku lo tampi. Mungkin lebih terus amal kesayangan mulai kematian kan? Amin. Nang letakkan pilih anak kuno Laila. Ini kok pasti padam. Milo kulo jawab anak kuno Laila pasti padam. Alhamdulillah. Mekaten atur kulo. Monggo dipun sambi. Iyanipun monggo. Monggo Pak Darno, Bu Bunyai, Mas Asad. Alek, ayo alek. Durang yo. Weh, tahi. Woi. Tong. Jam pirang, Mon? Jam 12, Pak. Eh, wis do bali, do bali. Do bali ya, do bali. Mon, kan nang kene. Lian do bali. Kan do bali. Eh, bali. Kan nang kene. Kene. Do bali. Pak. Wi. Wallpapermu jadi ndelok. Wah. Oh. Ayo teman iki. Biasa, Pak. Pacarmu kok? Yo ora, Pak. Ku seneng tok sih, tapi ya sadar diri, Pak. Karena anak iki ayo kene anake ngono ya, Pak. Tani. Dialah kebetulan. Kalau tak jalan ya. Boleh. Ya, Pak. Kok mambing aku rada diundang kok. Kok aku serah dianggap nang keluarga lu piye? Aku adimu lo kan. Aku ya berhak ngerti apa sih berkaitan karo keluargane awak. Duh, ora koyo ngono. Apa? Wedi aku bakal gagal ke acara mau begini. Yo, Kang.
Ya wis nek aku nomor dhewe. Aja salahke aku nang nomor kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Dalam, Pak. Pak, Bu. Ada apa toh, Pak? Maksud mana? Aku paham, Pak. Sepiro kesuwe sampean kalih asar. Nanging aja terlalu berlebihan. Elen, sampai niki RT, tapi sorotannya masyarakat. Ngerti dhewe to, Pak? RT iki kudune mengayomi, dudu malah nyaturuni. Nggih, Mas, monggo. Ya, iku mung saranku sih, Pak. Wis lah. Mau kira apa ngrungokne mau Idul Hasanah. Ibu di asap, sakit di kesak niki. Ibu tadi ngobrol, sakit nge? Nggih bu, tapi kulo angsal beto rencang boten. Nggih. Dalam? Nggih, angsal. Nggih pun, kulo siap-siap riet. Nggih, atas atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Iso. Terus? Biasa. Gitu. Ngapunten. Laras. Niki kula. Es punya ngapunten. Ibu. Bingung tapi sempat itu ngapain kan ya asap kita kita mengerti gitu buat nopo-nopo asap paham gimpun asap tak bagi teras mawon gitu. Assalamualaikum. Hendrik. Hendrik. What's up, man? Lebo! Mung gara-gara masalah kaya ngono tok, pernikahanmu dadi terancam. aduh. Ngene lho, jaman saiki kuwi. Manungsa iki ngono kuwi kabeh. Sing dadi patokan iku sosmed. Sedangkan real life-mu kuwi diabaikan. Ngono lho. Ketok siji wae aibmu, 1000 bahkan 1 juta keapianmu ra kanggo. Soale apa? Postingan-postinganmu nang sosmed kuwi sing dadi patokan. Postinganmu nang Instagram, nang Twitter, nang Facebook, nang WhatsApp. Jan-jan. Dunia maya iki lho. Dunia semu, dunia abstrak kok ya do gawe patokan. Sedangkan surga sing padha-padha abstrake malah ora percaya. Heh. Cara agamamu piye? Kan ono kan? Iya nih cara nang agamamu. Mala ainun ro'at wala udunun sami'at. Tempat yang tidak pernah mata memandangnya dan telinga mendengarkannya. Hmm.
bener kan berarti? Ancen abstrak kan? Tapi di sisi lain, tetap aku sing salah. Aku njaluk ngapura. Mergane prinsipku dalam sosmed, apa sing gawe aku bahagia, gawe aku seneng, ya kuwi sing bakal tak posting nang sosmed. Soalnya, apa sing gawe aku susah, gawe aku sedih, kabeh menungso nang dunia iki ra bakal ana sing ngerti. Mbuh kuwi nang dunia nyata, mbuh kuwi nang dunia maya. Kabeh ra ana sing ngerti. Except me and my God. Kecuali aku ambek Gustiku. Wis ngene wae. Aku ora bakal ngapus postingan kuwi mau. Postingan kuwi pas konser. Tapi aku bakal nekani omahe sapa kuwi mau? Kiai kuwi sapa kuwi mau? Kiai Torik. Ha. Kok bengi tak rono dhewean. Bakal tak jelaske kabeh masalah postingan wingi kuwi. Bakal tak jelaske kabeh masalah pas konser wingi kuwi. Bakal tak jlentrekke bahwa kowe iki ora ngombe setetes pun. Tenang. Pernikahanmu bakal lancar. God bless us. Kopine diombe. Oh iya, Tom. Engko alamat Kiai Torik dikirim lewat chat ya. Sip, siap. Gampang kok tak kirim. Mas, aku kan harus pernah ngomong. Asap ki ora pantes. Delok, mabukan. Win. Yo to, Mbak. Kurang jelas apa meneh kok, Mas. Wis to. Lai lagi lu wese karo lingkung. Delok, bocah. Ya seorang-orangnya ki citrane apik lah nang masyarakat. Kowe yakin asat mabok? Mas, isi urung jelas kok. Buka maneh HP. Buka maneh postingane. Buka maneh fotone. Dimake. Ye. Posisi asat nyekel botol miras. Wes jelas iki bocah mabuk. Mosok iya mau nyekel-nyekel tok? Saiki aku takon. Nyekel karo umbe podo perang. Yo jelas beda lah. Nun ngapunten sak dereke. Kula mboten sopan. Kula mboten salam. Ugi mboten nenten swara motor. Tapi bensin kula telas. Ora usah takon agama. Aku Kristen. Mireng-mireng niki teng mriki tesih bulet masalah miras nggih. Leres. Ah, to. Ana raiku iki teng HP-ne jenengan. Nek jenengan pengin ngertos niku sing posting sinten? Niku kula. Stefanus Hendrik Kristanto. Sampean lucu, Pak. Biyen duwe rencana pengen mengusir asat dengan cara mendatangkan Islam-Islam ekstrim
gagal. Mendatangkan wanita anggo bahan fitnah, gagal. Lah kok saiki sampean pengen menggagalkan pernikahan yang Asad? Ya mesti bakal gagal maneh. Lucu sampean, Mak. Ini loh, listen to me everyone. Niku teng mriku Asad mboten ngombe setetes pun. Niku namung acting. Paham? Any question? No? Oke, tak terus ke. Iki masalahnya dudu Asad ngombe pora. Masalahnya udu Asad cocok karo Laila pora. But it's all about your dark heart, Pak. Masalahnya atimu sing peteng lho, Pak. Atimu yang raiso nompo api ewang. Atini sampeyan iku sing raiso nompo api Asad. Can you believe me, Kiai Torik? Betul, Mas. Kevin, wis jelas kabeh kok. Anyway, aku wis paham Asad. Kabeh wong mesti duweni luput, termasuk Asad. Aku ngerti Asad yo salah, tapi sak ora-orane Asad wis tau mondok. Sak olo-olone bocah mondok, sak ndugal-ndugale bocah mondok. Aku percaya bocah kuwi mesti duweni kaapian mergo barokah lan dino para kudu. Rendahkan hatimu, Pak RT, serendah-rendahnya.
Usikum wa nafsi bitakwallah faqad fazal muttaqun. Uzawi juga alama amarallahu ta'ala bihi min imsaki bima'ruf au tasrihin bi ihsan. Ya Asadullah bin Muhtar Bihaki almarhum, labaik angkat tukar wazawaj tukar mahdu batakan. Laila Zakiyah binti Torik Musaddad bimahri majmu'ati min adawati sholah wa khumsata asarin gramin minad dahab halah. Kopil tu nikah hawa tas wizah linaf si firmah rimat kur halal. Pandanglah suamimu sebagai manusia. Manusia niku tentu mahalul khotok wanisya. Jenengan ampun ningali Mas Asad niku malaikat sempurna, mesti apik. Asad tentu kathah lepate. Mas Asad ugi ngoten, kula titip jenengan ningali Mbak Laila, pandanglah istrimu sebagai manusia, mesti kathah lupute. Lho nek pun saling memaklumi, saling mengisi dan saling melengkapi, insyaallah awet minat dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Matur suwun. Anu kula nggih matur nuwun sanget sampun bimbing pun diwarai ngaos putra kula. Nggih Bu, sami-sami. Mugi-mugi Mbak Laila kalih Mas Asad dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin. Lan cepet inggal-inggal dapat momongan. Nggih, amin. Matur mawon nggih. Kula nyuwun pamit. Nggih. Monggo. Jadi suci satu untuk selamanya. Sampean ki rasa kemak. Menangmu curang bangga. Ora usah nuduh. Wis ndindang duite. Dang-dang mati oh kowe. Ayo.
keluargane, Pak. Wis cukup anggomu nglarani keluargane Asad. Segede-gede ini salah keluargane Asad. Segede mana jasane kono marang dhewe, Pak. Sampun nggih, Pak. Ibu sayang Bapak. Banyak lembah yang kau jelajahi, banyak bukit terjal yang kau daki. Jalanmu belum usai. Selagi langit masih setia menaungi, selagi bumi masih rela engkau pijak. Jika itu kebenaran, jangan ragu. Tanamkan tekadmu dalam rasa cintamu terhadap Tuhanmu. Di antara doa yang dipanjatkan hari ini, ada satu doaku padamu. Semoga kau menjadi keluarga yang tenang, setenang air, penuh kasih sayang, melebihi dua burung merpati yang sedang memberi makan anaknya. Maaf, Sat, kadoku tak seberapa, tapi jangan lihat fisiknya. Lihatlah nilai kemanfaatannya. Suwun, Atmo. Desir angin tak terdengar, gemercik air tak lagi beriak. Kenapa kalian masih diam? Musiknya mana, Sob? Tomang! Hei! Kau buka jendela, kan kau dapati seikat kembang merah. Kau tahu aku mulai bosan bertumbu dengan bayang-bayang. Bantu aku temukan diri, menyambut pagi, membuang sepi. Izinkanlah aku kenang sejenak perjalanan. Oh, oh, oh. Dan biarkan ku mengerti apa yang tersimpan di matamu. Starting, I've been waiting for this day.
dressed up in your finest. You see beauty at its brightest. We'll have all we ever needed and more. And it feels like a wedding day. Feels like like a wave.